Hadirin hadirat rahimakumullah. Dugi wekdal ingkang kita tenggo sareng-sareng mauidhah hasanah saking ngarsanipun Rama Kiai Haji Muhammad Muwafiq. Monggo sareng-sareng kita pirengaken, mugi-mugi dadosna asbab kita sedaya mangke pikantuk pitedah saking ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Ngarsanipun Rama Kiai Haji Ahmad Muwafiq, wekdal sasana kita aturaken cekapipun lan samangke pun suwun yadahipun donga penutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Sedaya alim, sedaya ulama, sedaya kiai ingkang kawula taklimi, kawula hormati. Pangarsanipun Bapak Kepala Dusun nggih lan sedaya perangkat ingkang kawula hormati, para rawuh, para nggih matur nuwun, para hadirin wal hadirat ingkang minulya, alhamdulillah dalu niki kita saged nglempak saperlu sareng-sareng nderek merti dusun. Jadi merti dusun niku istilah kagem memperingati lahirnya desa dan ingkang babat alas. Ngene ngoten nggih. Dadi mila istilahipun kathah. Nek istilah administratif biasanya niku hari jadi, niku istilah yang sifatnya administratif. Tapi ini istilahnya budaya biasanya niku bersih desa, merti dusun, terus enten sing lawas maneh rasulan, majemuk, sadranan. Jadi barangi siji ning jenenge kathah. Ning hakikate padha. Jadi niki barang hakikate niku padha, jenenge beda-beda. Jadi begitu dadi Indonesia niku sing paling umum itu biasanya hari jadi. Nah, istilah masyarakat sing umum niku nek mboten merti dusun ya hari apa? Nek mboten merti dusun nggih niku sadranan, rasulan, majemuk, bersih desa niku sami. Nah, tukule saking pundi ngoten lho. Tukule saking pundi? Nggih, ngoten niki tukule sebab awak dhewe menungso. Mula bangsa wedhus niku mboten nggih mboten rasulan. Masih teng mriki kawathah sapi nggih mboten enten bersih desa sapi ngono nggih mboten enten. Senaosa teng mriki kok kathah garangan nggih mboten enten kok terus merti dusun garangan ngono mboten. Niki nandani niki namine. Nek awak dhewe menungso ngoten lho. Dadi nek awak dhewe menungso nggo nengeri. Nek menungso niku duwe watek matur nuwun mek niku. Duwe watek syukur, duwe watek matur nuwun. Sebab napa? Menungso niku selamat sampai sakniki niku pun hebat lho. Urip ning donya kok selamat sampai sakniki niku kudu disyukuri. Sebab kathah sing mboten selamat lho ning donya niki. Munyuk niki pun mulai entek lho munyuk niku. Pun mboten selamat lho munyuk niki, sampean delok to. Biyen kan kathah teng kampung-kampung niku munyuk. Lho niku mulane tak hitung sing rada akeh. Niki saiki tak hitung sing mulai saithik napa? Trenggiling. Ayo. Sampeyan sik ero trenggiling? Lah ya berarti wis ora slamet iki trenggiling. Urip ning donya. Landak. Nah, sing jelas pun mboten slamet niku dinosaurus. Lho. Ini gitu. Dinosaurus niku pun jelas mboten slamet niku, wong entek kok. Terus sing mboten slamet malih niku munyuk sing memper menungso. Sing jenenge Pithecanthropus. Nggih. Nah wingi menungso lak meh mboten slamet to nggih. Covid niku. Niku meh punah lho menungso niku. Dadi sing niki lak sisa-sisane sing slamet niki. Lho, alhamdulillah selamat tadi. Lho dadi ora kabeh Gusti Allah gawe makhluk ning donya niku slamet, ora kabeh. Ula piton niku wis meh ora slamet niku anggere ning ndi wis. Kalong. Sampeyan isih tumon kalong? Mboten tumon to kalong. Jadi suwe-suwe niku kene niku entek. Lah sing nyisa napa? Ya didelok sesuk. Lah mulakno apa meneh menungso kok iso selamat sampai sakniki niku nggih pun istimewa no. Padahal perang bolak-balik, paten-patenan bolak-balik. Bahkan ora ana lho menungso iki apa sapi menggugurkan kandungan ora eneng. Lho menungso iki menggugurkan kandungan. Ning yo isih selamat, isih metu. Arep gawe pengen gawe ning ora pengen dadi. Niku menungso tok lho. Sing dipasangi kondom, sing dipasangi lho. Lho niki sampean tak critani niki bab menungso wong bakas awake dhewe ngono kok. Ora usah ngono, ora usah ngono iki. Iki bakas awake dhewe niki. Dadi maknane kita niki iso slamet sampai sakniki niki pun bejo. Jerapah wis ora slamet. Karek pira ngono niku. Lho, iki ana angin iki teko. Kula tolen. Lho, napa meneh menungso niku mboten asli mriki. Lho isih slamet ta nggih pira-pira menungso lak mboten asli mriki. Wong menungso niku wong langit asline ngoten. Tanggane iblis ngono kok. Tanggane malaikat, menungso niku asline lak mboten tiyang mriki. Mriki niki menungso niki lak pendatang. Didatangkan oleh Allah saking langit pitu teng langit siji manggon ning bumi. Loh, bumi niki lak salah satu aja dari planet di langit satu. Tanggane bumi niku eneng Merkurius, eneng Venus, eneng bumi, eneng Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus, Pluto. Nah, salah satu planet yang kita tempat ini jenenge bumi. Bumi ini misi tidak lah. Sampeyan dikirim Gusti Allah ke langit pitu niku lho. Langit pitu iku nek ndi? Ya mbuh adohe mesti ora umum. Wong bulan wae adoh. Jupiter waduh lho, apa meneh langit 7. Langit 1 ini munggah neng langit 2. Niku teleskop niku nek ndelok niku kaya lubang hitam ngoten mawon. Pekat wis, ora ana warna, ora ana apa, jenenge black hole. Niku pintu gerbang masuk langit kedua niku lubang hitam. Nek meng pintu masuk ke Laut Selatan enteng, ning kono enteng. Ini langit kedua. Jadi mulane sampeyan aja gumun. Gendruwo barang ngoten niku tanggane awak dhewe niki. Mboten kok terus saking pundi ngono, mboten nggih, paling saka wit ngoten niku. Nek jin ngono ya paling teko planet Mars, teko planet Jupiter ngono. Mulane jin niku ya tanggane awak dhewe, iso dijak gelut niku. Dadi mulane aja ngono ku dianggap Gusti Allah ngono. Gusti Allah iki panggonane ora ning langit tanggane dhewe, ora lah, iku jin-jin ngono tempiling ngono mawon. Nek wani. Dadi mulane ana wong iso gelut karo jin ngono, emang jin ming tanggane niku tok. Mulane wong nek wong kejinan niku gampang. Mulane kula nek nambani wong kejinan ngono enteng. Nek kuat kula ya jine mlayu, nek kuat jine ya kula mlayu ngono tok. Wong ming tangga kaya ngoten niku mawon. Dadi mulane niki sampeyan aja penghuni Ratu Laut Selatan, ya tanggane awak dhewe ngono mawon. Nek sampeyan iso ngeplaki terus sampeyan jaluki dhuwit kok gelem, ya kei, tomponen. Angger ora dadak apa bayar ngono wae ora apa-apa. Dadi mila kita manusia ini niki jenenge jagat cilik. Lah menungso niku king langit 7 mriko medhun mriki. Terus teng mriki bersaing dengan penghuni sing asli. Nah, sing penghuni asli niku ya bangsa macan, bangsa garangan, bangsa celeng, bangsa dinosaurus sing asli mriki. Mulane kadang sampean ya gelut, kadang kalah, kadang menang. Ana wong gelut karo macan menang, tapi gelut karo nyamuk kalah. Kena demam berdarah kik ngene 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 tok. Ngono sing menungso niku karo gunung menang, dibego. Begitu cokot ula kik ngono ki eneng. Ono sing saanane dijak gelut, begitu cokot kala jengking muser-muser lho. Jadi menungso itu hidup di bawah ancaman penghuni bumi zaman semono. Wong menungso niku pendatang. Mulane sampean nek dicokot kirik barang ngono ku ya lumrah, wong kirik ya terancam. Lah gitu. Wong kirik ya ditungseng ya kena. Dan sing doyan. Lha kabeh terancam. Lah mangkane menungso niku ora iso urip nek ora nganggo bumi. Karena menungso niku pendatang, maka dia kebutuhannya terhadap bumi ini besar. Nek bumi ora butuh menungso. Nggih. Dadi kok kira-kira menungso niku entekno ya ndlingo niki ya baik-baik saja. Uwit ya tetep gede. Kali ning iwake ya tetep akeh. Malah nek ketekan menungso malah entek. Lha nggih. Dadi mulane menungso niku ora iso urip nek ora nganggo bumi, ning bumi iso urip tanpa menungso. Mulane sampean ning donya iku aja kemlinthi. Sampean sing butuh wit niku, sampean sing butuh tanah, liyane ora ono sing butuh menungso. Munyuk niku ning alas ora ketekan menungso aman. Ketekan menungso malah munyuke mati. Gunung ora ketekan menungso aman, ketekan menungso malah dikeruk. Loh, laut itu ora ana menungso ya aman, begitu ketekan menungso malah dijaring iwake. Lha mulane menungso niku tingkat kebutuhan terhadap dunia itu besar. Mulane menungso niki sing paling lemah menungso. Pager seneng donya, butuh apa-apa pasti ngejak liyane. Wis ngono ku tok. Garangan nek butuh mangan ora perlu ngejak liyane, golek pitik kek wis rampung. Lah menungso begitu butuh apa-apa mesti ngejak liyane. Lah aku rene kuwi lho ngejak motor teko Jepang. Lho nggih. Lho niki lho kula ngombe degan niki lho ngejak tukang menek. Nek ora eneng sing menek ya ora tekan kene. Lah sing menek bareng ngono diplathoki nganggo arit. Arit iku ngejak pir mobil teko Jepang digawe karo Pande. Lho ngono, wis ngene iki lho ngejak Cina kon gawe sedotan. Lah mulane menungso niku nek ning donya iku ora iso urip nek ijen ngono, ora iso. Wong menungso niku paling apes nek teng donya. Coba jajal. Makhluk sing paling apes ning donya iku menungso, liyane ra eneng. Wong asli kene kok. Menungso pendatang mulane ya paling apes. Mintok niku lahir nglangi. Rasa sampean ulangi. Jrantal, engko gede sisik ora usah resepsi, kawin. Mana wis rasa mbok ulangi. Ra ono tutorial beranak buat garangan ngono ya ora eneng. Lho bebas. Enak. Kucing lahir ya bar ngono digondol ibuke ping 9 pindah nggon gede ya manak ngono. Lah menungso arep lahir wae butuh rumah sakit bersalin, butuh dukun bayi, isih ning weteng butuh susu hamil, ngising wae butuh pempes. Lho sampean delok menungso iki sing paling apes lah. Coba. Apa tumon ayo, bayi kucing lahir melayu, bayi menungso 9 wulan gele pinggir pager, mati dirubung semut. Sampeyan tumon ta, apes sakurepe langit sak lumahe bumi, pundi enten apes kaya apese bayi menungso. Ora eneng. Wajak-ajak ndas ngelu ngono. Ngajak gawe pabrik bodrek. Dadi menungso pengen lungguh enak wae ngejak bakul kursi. Mulakno kula pengen ora kudanan ngejak Nur. Ndi wonge mau? Gaekno omah Nur. Gaekno omah. Nggih Nur niku sing gaekno omah kula nang pondok niku. Sak gotakan-gotakan santri nggekno joglo niku. Ngono ngejak wong dlingo. Padahal wong kene ireng-ireng ngono ya tak jak rono. Sampai ono sing tak undang Tanzania. Loh, dadi menungso niku begitu manggon teng mriki, wis ora iso urip ijen. Sing liyane bebas. Mentok iku mlayu dhewe tekan ndi dadi. Dadi celeng ora perlu ana kok rumah sakit bersalin celeng ngono ora eneng. Sekolahan celeng, tapi menungso niku walah wis butuhe macem-macem. Pengen ayu wae butuh wong Prancis. Kon gawe wedak. Ngantuk butuh pabrik rokok. Ngono ora iso ngisingi butuh dulkolak. Dan itu lho mulane menungso urip teng mriki niku. Niku nek mangan nggih sampean delok nek mangan ngoten niku. Nek mangan niku Gusti Allah ngandani kowe lho ora iso urip dhewe nek mangan. Untung Gusti Allah nek mangan. Coba nek wong kene kowe lho nek badhog iku lho ngono misalnya. Iku ora iso urip dhewe. Mulane Gusti Allah lek ngongkon wong mangan dungane Allahumma barik lana. Lah apa kok ora barikli? Kok barik lana? Berkahilah kami kok ora berkahilah saya ngono. Lah sampeyan nek mangan niku nglibatno wong sak donya lho. Begitu sampeyan nggawa panganan sak piring, sampeyan niku nglibatno pabrik piring. Kon gawekno piring. Begitu nandur pari, sampeyan niku ribut karo tanggane nek ora ana batese. Mulane melibatkan BPN karo agraria. Ki galengane A, galengane B, ngelumpat sithik dadi perkara. Sampeyan bolongi galengane kreketi ku dadi perkara. Begitu gedhekno pari, sampeyan ngejak pabrik pupuk lho. Sing pabrik mbok neng ndi, insinyure sapa? Begitu panen sampeyan nglibatno kombi utawa arit. Begitu dadi beras sampeyan nglibatno slep. Sing bakule mbok sapa slep niku? Nggih ta? Begitu dadi sego sampeyan niku ngongkon wong gaekno pabrik rice cooker, pabrik kompor, pabrik pertambangan gas. Begitu arep dipangan sampeyan nglibatno napa? Nglibatno pabrik bumbu. Sing nandur bawang mbok nendi, sing nandur apa ya neng ndi ya sembuh ra roh. Begitu bumbu dadi enak diuyahi. Sampean ngongkon wong pesisir gawe uyah, sampean ora tau takok, sampean gawe uyah ya apa ora nguyuh, Mas? Soalnya tambah uyah lho. Mila terus karo Gusti Allah nek barik lana. Begitu sampean bar mangan kok nyemil iki lho, anggur merah niki. Iki sing nandur nek ora Cina, Amerika, New Zealand utawa Australia, berarti iki butuh impor. Iki melibatkan negara. Negara menunjuk menteri perdagangan, perdagangan menunjuk eksportir, importir. Begitu terjadi transaksi, menunjuk perbankan untuk bikin bill of lading, letter of intent, sampai akhirnya barang itu teko Indonesia. Lho, mulakno sampean nek mangan ngongkon barik lana, lho, apese menungso. Mulakno menungso niku wis begitu ning kene wong panci pendatang dikongkon rukun. Mulane menungso iku iso urip angger rukun. Ngono tok, angger sampean ra rukun modar sampean. Mulane lho gitu uripe menungso iki dikongkon rukun. Nek kucing ora rukun ora masalah. Ora perlu resepsi. Nek kawin wae ngeong-ngeong, bar ngono tinggal lunga, ora ono sing protes kok. Penuntutan dari ibu kucing kepada bapak kucing ngono karena diterlantarkan ora eneng. Apa sampean tumon terus ana penuntutan terhadap sapi diperkosa di ladang? Ora eneng. Ya, tapi nek menungso dia punya sikap harus rukun dengan yang lain karena dia nggak bisa hidup sendiri. Mula wong nek rukun iku uripe enak. Sampeyan angger petita-petiti ya wis, uripe ya meng ijen. Makanya pengusaha itu pasti basicnya wonge gampang rukun karo wong. Jare wong Jawa, semanak gitu, gampang disanak, ra petita-petiti. Sampean iso sukses dadi bakul wedhus ya gara-gara sampean rukun karo wong sing ngingu. Waduh, lho, uripe mek ngono tok niku menungso. Lha sembahyang ojo maneh kok sing barang donya. Barang akhirat iki lho, nek ra rukun niku dadi perkara. Kula ni salat iki. Salat niku nggih inni wajjahtu wajhiya niku beres. Ra eneng menungso ya ora apa-apa, wong ora ana urusan karo sampean. Tapi kan kula salat niku kudu nutup aurat. Lah, nutup aurat niku kain. Lah, kain niku gaenane pabrik kain. Lah, dilalah sing duwe pabrik kain niku Cina. Terus kiai Cina ini minggat. Ayo udah kiai ini. Lah, jadi sampean niku nek urip menungso iki butuhe mek ngono tok, menyadari bahwa kita ini tidak bisa hidup sendiri. Sampean lunga haji ngono. Iso mawon wong sampean duwe dhuwit. Tapi dhuwit kudu lewat bank. Sampean ra rukun karo bank, ra sida lunga haji. Mulane ora entuk bank haram ngono, ora budal sampean. Begitu budal ngono di apa? Tumpakno pesawat, sing di pesawat wong Yahudi. Tiba-tiba sampean hancurkan semua Yahudi, bunuh, yang ngelangi sampean. Ayo. Iki cekelen iki nalare menungso niku. Mulane menungso niku kudu matur nuwun. Lho, kuwi jenenge syukur. Mulane sampean nek ora syukur ora iso urip niku. Jajal. Sampeyan terus ijen ngono, ora aku ora iso. Dadi godhong ora bakal nyuwek, dadi banyu ora bakal nyiduk. Bareng mantu. Ayo, sing ewuh sapa? Ayo. Begitu modar ngono sing arep ngubur sapa? Ayo. Jajal, sampean aku rung tau weruh. Ana wong iso urip dhewe. Ning sapa? Wong edan. Mulane wong edan niku bebas. Sampean pengen bebas, edano. Lho, lho iki lho. Saniki misale ngeten iki contoh nggih. Ngukur pengajian ngeten iki. Terus kula takon misalnya tentang panjenengan. Kira-kira pengajian ini apik napa mboten? Sae. Sae sapa pengajian mesti apik. Terus nek kira-kira ana biji penjurian. Nek ngaji ki apik, terus sing paling apik sapa kira-kira? Ya mesti kula kiyaine. Tuh. Jadi ini ono penjurian prosentase kebaikan dalam satu majelis niku diprosentase dengan grafik dan nilai-nilai tertentu. Sing paling apik sapa? Ya iki wonge. Sampeyan lungguh ket mau ning kono lho, ora disuguhi apa-apa. Iki ono anggur, ono gedang, ono larutan penyegar ngene. Iki minuman suudon nih. Rumangsane kiai iki panas dalam. Nyoba, yo, ayo. Lho. Iki coy ning ndi to wong iki, ora ketok? Wis teko mau. Saiki nanti? Endi wonge? Oh, ana murid ra sopan karo kiai ini ya iya. Macak dadi kiai dhewe dhewe. Wah, wis wis. Tenan sesene mulai tak keplaki. Lho kula sing apik dhewe. Tapi kula niku yo ora entuk muni apik, ora entuk. Kula sing apik ora iso. Soale kula tekan kene ketok apik diundang panitia. Nek panitia njaluk tulung Nur. Ngono apik kula apa apik panitia apa apik Nur? Iku wis ora jelas kuwi. Jarene panitia yo apik panitia. Nah jare kula ora iso ya apik aku. Nek aku ora teko ya pengajianmu elek. Lho iku gek ngono wis dadi perkara. Gek wong loro tok. Apa meneh sampean melu ning ngono. Sing apik ya kula kiai. Lah kok iso? Lah kula gelem teko. Masuk grimis-grimis kula tetep teko. Lah nek sampean ra ono sing teko apa iki jenenge rasulan pengajian ya ora. Iki ya cek sound. Lha ngono lha iku. Mulane coy mulai dhisik wedi tak garapi ning kene deh. Kayak paling saya delik nih sekitar kene saya delik. Ngrungokno aku ngaji. Engko terus ditiru biasanya. Endi wong? Mboten iso, apik dhewe mboten iso. Jare tukang son sing apik ya kula kiai. Lah kok iso? Nah sone tak pateni lak wis rampung ket mau. Jare sing masang tenda niku ya apik kula kiai. Nek ora tak pasangi tenda grimis ya bubar. Padahal biasanya sing masang tenda ngoten niku sembayange ora pati sregep. Tapi juga nggak bisa dipisah, dhek yo apik wong nek nanti pasang anu ya buyar kok. Lho kaya kembang ini kanggone apa coba? Ya ora eneng kanggone ta. Tapi nek ora eneng kembange ya elek. Wong manungsa niku pengen nyawang sing apik. Lho. Dadi mulane sampean niku aja pisan-pisan nganggep nek apik terus paling apik. Ora iso, sebab apik iku ora iso ngadeg dhewe, ora iso. Lho niku mula menungso. Ada sisi lain, sisi yang lain. Makanya kita punya banyak sekali cara berterima kasih. Terima kasih mbiyen karo napa perpejuang peringatan Hari Pahlawan. Oh matur nuwun karo Bu Guru Hari Guru. Oh matur nuwun Bu Kita Kartini. Oh matur nuwun karo Kanjeng Nabi Mulutan. Oh selalu kita punya cara. Matur nuwun karo kemerdekaan peringatan 17 Agustus. Nah ini ya termasuk salah satu bentuk matur nuwune menungso kagem sinten sing babat alas niku. Niki nek mboten dibabat niku alas biyen niki isine kala jengking ketunggeng nika. Terus dibabat dijenengi dusun apa? Napa? Kurugan. Banjarharjo Muntuk. Oh iku hadroe. Oh dodogan. Oh lah ya ini dodogan. Biyen iki pegah nyambut gawe terus didodok mestine iku. Dodok nyambut gawe ngono lho. Ini dibabatno alas. Nah, sing babat alas iki sapa? Lah, kuwi sing dijenengi danyang. Jadi sing babat alas, sing dodokan iku sing dijenengi danyang. Danyang iku sapa? Ya menungso. Ora kok demit. Kadang wong sakniki ra paham, dikira danyang niku demit. Padahal danyang niku ya wong sing babat alas kawitan untuk meletakkan anak cucu agar bisa punya kampung. Iku jenenge danyang. Danyang niku asline basa Jawa. Nek dawa iku danghyang. Dadi nek dawane iki danghyang. Sapa? Ya wong tuwa. Nek basa Arabe niku syaikhun, suyuh. Nek Londone niku grandma, grandpa. Nek Cina oma, opa. Nek wong Jawa danghyang. Mulane wong Jawa tuwek nek dijikuk gurine tok eyang. Mulane eyang kakung, eyang putri. Lah, nek lurus ngono danyang. Kaya Abdurrahman jikuk mburine tok Rokeman. Nek lurus Durakeman. Abdul Qadir nek dijikuk mburine tok Qadir. Nek lurus Dul Qadir. Lah, niku ngoten niku tok. Dadi wong Jawa niku nek ngundang mbah buyute tuwa niku danghyang. Mulane mburine tok niku eyang, nek lurus danyang niku sanes demit sampeyan. Ini kadang wong daerah kene niki kena pengaruh wong-wong sing wegah sinau niku lho. Akhirnya gampang nopo, oh itu hantu, itu setan, itu demit. Gundulmu ngawur ae. Mbahmu kok demit-demitno ya ngono. Niku. Aja, kuwi mbah buyutmu danghyang, eyang, danyang. Nah, wong Londo mesti itu, this my grandma, my grandpa. Jadi wong Cina, ah ini oma, opa. Nah, niku syekhi jadi wong Arab. Jadi wong Jawa iki danyangku, eyangku. Ya ngoten niku tok. Ini kan bahasa sing beda tok. Nah, niki ini. Oh, niki. Ini nek wong Jawa gedang. Nek wong Arab mauzun. Nek wong apa Londo banana. Nggih ta? Ya ini kok padha. Niku Arab nisaun. Nek Londo girl. Jawa wadon. Barange padha jenenge siji. Iki kembang. Wong Arab zahrun. Wong Londo flower. Lah, iki ngono tok, kadang ora ngerti. Lah, dang yang niku nek ana apa-apa mesti ditakoki kali anak putune. Lah, anak putu takon teng para danghyang niku diestokno. Ngestokke dawuhe para danghyang namine dawuh ingkang dipun pundi. Pundi diestokno niku dipundi tenanan. Begitu dawuhe dipundi, mula para danghyang diarani pundi, omahe diarani punden. Dadi punden niku omahe, petilasan omahe danghyang sing wis rusak, wis entek, mbuh wonge nendi, wonge wis mati. Iku dudu omah demit, Dul. Ini tak dudukkan persoalannya. Ngeten lho. Iku dudu omah demit. Iku omahe danghyang, omahe eyang. Lho, minggiro. Rono gak apa-apa. Sampeyan mulakno aja mikir telo. Ngene iki nandur telo kan ya. Oh, ngene iki seneng aku. Ana wong mlayu kudanan ini seneng aku. Aku ora kok. Pun mboten napa-napa. Pancen wayahe udan kok. Nek ora ngene kapan kula ngrasakno kudanan ning Delingo. Bon. Monggo nek kepengin munggah rene lho, munggah rene lho. Ngancani aku ning dhuwur kene. Kene munggah rene. Ayo nek ra gelem kudanan. Ya, munggah kene, munggah kene. Munggah, munggah. Sapa sing pengen munggah rene? Ora apa-apa, ngejeri aku ning kene, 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 kene. Ayo riki, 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 riki. Nah, munggah, munggah, mriki, mriki, mriki. Ayo kene, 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 kene. Kene, Nur, kene, Nur. Wes kene, munggah kene, munggah kene. Rene, rene. Ayo ndi sing kepengin munggah rene? Ya, lungguh kono sing enak. Ayo kene, kene, kene. Oh, kapan nih gak ngene gak munggah panggung mbek aku sampean. Oh, yo. Ya enggak. Loh. Jadi danyang niku duwe punden, duwe omah sing dienggo manggon para danghyang. Lah, anak putune danghyang niki, anak putu danyang niki. Niki panganane saya suwe saya suda. Saya ilang. Nggih lah. Semakin lama semakin berkurang. Antarane pertumbuhan penduduk dan jumlah makanan tidak seimbang. Sebab panganane wis kurang ora seimbang, mula anak putu melakukan migrasi sosial. Nek lungone antar negara jenengane migrasi, nek lunga antar provinsi jenengane transmigrasi, nek antar kota urbanisasi. Mulane ana wong merantau, jadi pindah saka daerah asal. Tapi jenenge wong karena punya masa lalu dan sejarah di daerah asal, maka mereka merindukan pulang, pengen wangsul. Maka setiap tahun anak yang merantau niki wangsul mudik. Makanya kita punya budaya mudik setahun pisan. Nah, mudik niku nggak no oleh-oleh, nggak no jajan. Pantese wong lunga merantau. Lah dilalah sing digakno oleh-oleh, sing digakno jajan niku wis mati. Mula sebab sing digakno oleh-oleh kali anak putu niku wis mati, disembayangi. Lah nyembayangi Mbah Buyut sing wis mati niku upacarane jenengane srada. Mula sebab upacarane niku jenenge srada, nek dilakoni jenenge nyadran. Lah mula ana istilah nyadran sebab nglakoni srada. Srada niku upacara ndongakno para leluhur. Mulane kathok nek rung dienggo kathok, nek wis dienggo kathokan. Sarung nek rung dienggo, nek dienggo sarungan. Srada nek rung dilakoni, nek dilakoni nyadran. Lho. Terus dikandani Mbah Buyutmu iki rung mati. Naming pindah saka jagat cilik ning jagat gedhe. Maksude saka bumi pindah ning alam sing luwih ageng. Sebab pindah ning jagat gedhe ning isih urip, mula iso ditembung disambati meruwi kaki danyang nini danyang. Lho niku tok. Lah itu berjalan lama. Terus akhirnya suwe-suwe wong Jawa niki ketekan agama Islam. Terus melu Islam. Dilalah wong Islam niku ulangane ya padha. Aja lali kali para leluhur. Mulane cek gak lali kali para leluhur, Islam niku jelasno sejarah para leluhur di masa lalu. Sejarah Nabi Adam ya diceritakno, sejarah Nabi Idris yo diceritakno, Nabi Nuh, Nabi Soleh, Nabi Hud, Nabi Ibrahim, sampai Nabi Isa alaihis diceritakno kabeh. Milo Quran niku 2/3 isinya tentang sejarah orang-orang hebat di masa lalu. Loh, jadi menungso cek eling. Wong biyen niki menungso niku teko langit, sesuk balik neng langit maneh supaya gak lali diceritani. Lho, milo akhirnya kita panjenengan ceritani Nabi Adam. Tapi ora mung ceritane tok. Bahkan Gusti Allah mengabadikan petilasan pertama Nabi Adam Siti Hawa kepanggih. Petilasan pertama Nabi Adam Siti Hawa ketemu niku ingkang dipun sebat Jabal Rahmah. Jadi Jabal Rahmah sing ning Mekah niku pethuke menungso kawitan. Lah, sebab menungso kawitan niku teng mriku, mula sing bangsa panganane menungso wis entek teng mriku. Jadi nopo Arab kok gundul ngoten nika? Soale kenggonan menungso dhisik, dadi wis entek, wis gundul dipangan karo menungso. Apa meneh Nabi Adam niku gedene 60 dzira, sekitar 50 meter. Ya wis entek teng mriku dipangan menungso sampai dadi gurun. Wonge gede-gede. Makane air habis, bendungan rusak, gunung wis entek gundul kabeh. Sampeyan jajal ndlingo niki. Setiap tahun wit sing dikethok pira? Lah, iki sesuk suwe-suwe rak ya Gunung Kidul kaya gundul. Ndlingo gundul. Kalimantan mulai kanggonan menungso, alase mulai gundul. Lereng Merapi biyen jenenge alas Mentau utuh, begitu kanggonan menungso gundul. Mula Arab kira-kira wong paling panggonan dhisik nggo menungso wis gundul entek, uwit entek digawe omah, panganan entek sampai oyote dibedol pangan, kira-kira ngono. Lah, mulakno karo Allah wong niku dielingno, iki lho mbiyen mbah buyute menungso apa pethuk. Terus suwe-suwe anake Nabi Adam dhewe mulai ndablek, lali nyembah Pangeran. Anake Nabi Nuh jenenge Kanaan ya wis ndablek. Lho, menungso-menungso kawitane wis ndablek. Dadi nek sakniki ana wong ndablek ngono ya aja kaget. Sampai akhirnya zaman Nabi Ibrahim menungso wis lali Pangeran. Wis ana menungso ngaku dadi Gusti Allah jenengane Namrud, sebab donya niku ketoke pancen ya mung apa jare menungso. Lah, aku nek ora gawe anak ya ora metu anake lho, Kang. Aku nek ora nandur ya ora tukul. Wong ini nek dijarno ya urip, pateni ya mati. Terus Gusti Allah iki ndi? Zaman Nabi Ibrahim wis takok ngono, akhirnya Namrud ngaku dadi pangeran. Sebab Namrud wis ngaku dadi pangeran, mula akhire ana wong kongkon goleki petilasan kuno. Cek menungso niku eling nek biyen mbah buyute iku nyembah Gusti Allah. Mula Nabi Ibrahim didhawuhi Allah kongkon mlaku nggawa anak, nggawa bojo. Napa? Madosi petilasane menungso kawitan nyembah Gusti Allah. Nggih ta? Akhire Nabi Ibrahim metukno. Semenjak itu Nabi Ibrahim metukno meneh tilase menungso nyembah Gusti Allah. Mulane Nabi Ibrahim terkenal sak donya, bapak semua agama, dengan nama yang mirip tapi berbeda, dengan istri yang semuanya mirip tapi sama. Akhirnya ono sing nyebut Ibrahim garwane Sarah, ono sing nyebut Abraham garwane Sarah, ono sing nyebut Brahma garwane Saraswati. Padha Sarai. Bareng ngoten niku Nabi Ibrahim methukno jejak menungso niki ditata ulang sing akhire dadi Ka'bah. Terus Nabi Ibrahim donga, "Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram." Kula nitip anak panggonan sing teng-tang sing apa alas niki, ya Allah, kula titipaken anak kula. Tak babat, tak titipno. Akhirnya Nabi Ibrahim duwe anak pinak teng mriku, terus anaknya pindah dateng Filistin ingkang nami Ishak. Ishak gak anak Yakub utawa Israel, di anak rolas jenenge Bani Israel. Ini ngedekno Yahudi, duwe Nasrani. Lah, mula akhirnya Nabi Ibrahim niki kondiang sebagai bapak pencari Tuhan. Mulane simbol-simbol Nabi Ibrahim niku ya mirip di semua agama. Padha-padha duwe bangunan, sing teng Palestina duwe masjid, sing teng Mekah duwe Ka'bah, sing Hindu Buddha ya kira-kira ya duwe candi. Penyelesaian ibadah nek mriko tahallul, nek mriki digundul. Nek mriko ngangge banyu Zam-zam, nek mriki ngangge banyu Arjuna, banyu jumprit, nek teng India ngangge banyu Gangga. Nggih, tiyang Islam niku nek tawaf ngangge kain selempang warnane putih, wong Buddha niku nek muteri candi ya kaine selempang warnane kuning. Simbol-simbol agama itu hampir sama. Karena nopo? Biyen niki bapak semua nabi, bapak agama niku Nabi Ibrahim. Sampai akhirnya Mekah niki dipanggoni Kanjeng Nabi Muhammad manggon Mekah. Begitu Kanjeng Nabi manggon Mekah, Nabi terakhir balik malih, cokro manggilingane niku balik malih dateng Ka'bah, pindah saking Baitul Maqdis. Akhirnya wong dielingno jejake Nabi Ibrahim. Mula wong Islam ra entuk lali perjuangane Nabi Ibrahim, ben salat kongkon nyebut napa? Kon nyebut "Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim kama barakta ala sayyidina Ibrahim" lho. Jadi mulane wong sing mburi niku ora entuk lali karo sing babat alas niku. Buktine Islam mawon ngulangi nyebut Nabi Ibrahim sing babat alas Mekah. Terus cek anak putune wong Islam cek ora lali jasane Nabi Ibrahim sebagai mbah buyute para nabi. Nek duwe dhuwit paranono kuwi petilasane. Parani rono jenenge umroh utawa haji. Engko nek wis tekan kono rasakno zaman biyen wong tuwa-tuwa niku babat alas rekasane kaya ngopo. Mlakune jinjit kongkon jinjit mlaku jenengane Sofa Marwah. Nabi-nabi biyen muter ngene kongkon baleni. Nggih, dikon baleni balang setan niki biyen piye kon baleni. Hijir Ismail kon ngelunggui. Tawaf kongkon nyuntuh. Terakhir nopo? Dikengken teng Jabal Rohmah, teng petilasane Nabi Adam. Kon ngrasakno zaman biyen waktu petuk srengenge pertama iki rasane kaya apa? Wong sadurunge ning akhirat niku enak, srengenge yo ora panas teng mriku. Pengen mangan karek mbayangno ngono wis segone metu. Pengen bojo ora usah pacaran, metu wis ora klambenan. Lho, iku nek akhirat, walal akhiratu khairul laka minal ula. Tapi begitu neng kene uripe rekoso, petuk srengenge, urung ana bakul topi. Begitu neng kono urung ana bakul kelambi, isih nganggo selempang. Mula anak putune menungso cek ngrasakno mbahne mbiyen urung tutupan sirah, mula nek wukuf sirahe ra entuk tutup. Zaman semono kain isih angel, urung ana kain, mula sampean nek neng kono masih sugiya kaya apa ra entuk nganggo kain ana jahitane, ya wis mek selempang ngono tok. Lho, wong wedok zaman biyen kain isih urung eneng, make up urung eneng, mula ra entuk dandan, kon dep-depan karo srengenge. Ora mung critane, kon ngrasakne ngono lho. Mulane kita panjenengan sedaya begitu melu Islam ya diulang, ojo lali sejarahnya Mbah Buyut. Niku maune rada nyadran, begitu melu Islam, melu Kanjeng Rasul, mulakno mbibiti ajaran Islam terkait kalian bekti karo para leluhur niku diarani rasul lan soale ajare Kanjeng Rasul. Dadi rumangsamu rasulan niku ajarane wong Buddha lho. Nggih boten, niku ajarane Kanjeng Nabi. Niku mbuktekaken bahwa pelajaran niki pelajaran Islam. Lah, napa kok pelajaran Islam kok bentuke beda ning kene? Lha, soal Islam niku maune wong Arab, bahasa Arab mulai dinggo karo wong Jawa. Mulane begitu dinggo ning kene ya dinggo cara kene. Musala dinggo wong kene jenengi langgar. Syaikhun ustadzun kaya kula dinggo wong Jawa jenengi kiai. Kiai ku nek ning kene ra menungso tok, ana kebo ya Kiai Slamet, ana tombak ya Kiai Pleret. Allah ninggo wong Jawa jenenge Pangeran, tekan dlingo sing ngecet lombok. Lah, maka terjadi peralihan bahasa. Sing maune rada nyadran klebon istilah nopo? Klebon istilah hormat para leluhur niku jenengane khol, jenengane ziarah. Begitu wong Islam ya diulangi, wong matimu iku ya aja pok jarno, gakno panganan sing akeh. Mula akhire Islam ya ngulang gawokno panganan nang wong mati. Ning aja mbok gelek kuburane, ning panganan dhewe sak kancamu supaya dadi sedekah. Akhire rada nyadran klebon istilah sedekah, akhire ana istilah sedekah, bareng dilakoni sedekahan, bareng sing disedekahi wis mati ning jero bumi, mula ana istilah sedekah bumi. Ning niku ajarane Kanjeng Nabi, mula diarani ajaran Rasul, jenenge rasulan lho. Mohon paham. Jadi cek nek ana wong muni iku bid'ah, aja mbok rungokno, iku wong ora dong, iku wong ra sinau. Soalnya rasulan niku ya bondo, merti dusun ya bondo, wong jenengane hormat para leluhur nggih to, gawekne tenda, gawe napa ya persis kaya Islam. Hormat para leluhur ya bayar niku nang Mekah niku, engko tekan kono nginep ya bayar, biayane ya gedhe. Apa meneh nek wis bar tekan Jabal Rahmah, wis tekan sangkan paraning dumadi, sisuke napa? Ngirim sembelian dateng para leluhur, beleh kewan. Mulane mbiyen nek sedekah bumi niku beleh sapi. Lah, sakniki begitu sapi jare kelarangan, beleh pitik. Pitik kelarangan, kirimin ndok. Tambah suwe tambah medit, ngono tok. Nggih mboten? Mbiyen iki nek sedekah bumi rasulan beleh sapi, beleh kebo, wong pancene ngirimi babu. Ya isin wong ngirimi babu ya to pitik yak yik yak yik ngono ku ya isin. Harga dirine wong biyen, aku ditinggali lemah, aku ditinggali desa, tak kirimi khataman Al-Qur'an, tak kirimi sedekah sapi. Dadi teko iku wah, ngono. Lah, saiki terus pitik yik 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 ngene. Lha nggih ta? Padahal nek awak dhewe bar hormat leluhur tapak tilas teng Jabal Rahmah, sapi dibeleh, unta dibeleh, wedhus dibeleh. Lah, iki sak dusun iki mbeleh sapi wae kok kelarangan. Wis jan anak putu ra mutu iku ya iki. Leres mboten? Lho, kudune iki sesuk merti dusun ini iki ya mbeleh sapi terus dipangan bareng-bareng anak putune, iku jenenge sedekah bumi. Merti dusun, sadranan, rasulan niku intine napa? Sedekah. Mulakno sedekah ben tambah gede digawe pengajian supaya bakul jajan teko melu seneng, jajane payu, sesuk anake iso nyambut gawe, iso bayar SPP, iso lunga. Lho, niku kabeh dadi seneng. Mulakno wong biyen nek rasulan nanggap wayang, sebab nopo? Wayang iku nekakno wong akeh, akhirnya sing sedekah tambah akeh, ana bakul sate, ana bakul jajan, bakul plembungan. Ora kok sing mati njaluk nanggap wayang. Iku aja walik-walik sampean ya. Mulane kadang ono rasulan dangdutan ya eneng. Lho, soalnya dangdut iku ya menungso, niku ya butuh pangan. Nah, nek sampean ra tau nanggap, ra tau ngundang, lah iku sing nabuh kendang iku mangan opo? Lah, yang kita ya kadang ya kiai, kadang ya wayang, kadang ya dangdutan, kadang ya jathilan ngono tok. Cuman nek jathilan ya nek jame sembayang ya leren, dangdutan jam sembayang ya leren. Mlane pengajian mesti bar Isya, soalnya engko batese salat subuh. Mek ngono tok asline ngono. Soalnya sing dangdutan iku ya anak putune danyang, sing jaranan ya anak putune danyang, ya gentenan. Mulane iso esuk jaranan, siang dangdutan, bengi pengajian, solawatan, sesuk semalam suntuk pol ngono wayangan. Tapi ya kuwi mau sing pokok mbeleh sapi. Aja kok pitik dikirim yak yik yak yik ngono. Ya iki jarene Mbah Poro dari danyang. Ala yung rasumbu tenan, aku mbiyen babat alas. Tak tinggali alas sakmono jembare dadi apik, mau aku mung dikirimi pitik. Cekelane angel meneng mau bar mabur kok ngene iki. Padahal ning kene ya ana bakul sapi, ana jeragan sapi kondang ya wong kene. Oh, pancene ora ngitok kok dadi ngerti ya tak. Kon bleh sapi mlane ndelik dek. Boten ya, ini iki. Lah ning wingking wah sepurane Pak Haji. Tak kira sampean ndelik mau. Wah, lho ngono. Tahun ngarep sampean jeragan sapi blehno sapi siji. Ngono. Nggih, nek kula meksa dukuhe sakno. Langsung keringet adem. Lebu PKU. Lho ngoten. Dadi hakikate niku napa? Anak putu niku matur nuwun. Mulane sadranan kaya ngeten iki. Niku nek mbiyen nggih niku tanggepno wayang supaya napa? Anak putu iso nglumpuk suwe. Ngrasakno nglungguhi para danghyang didongakno suwe. Soale napa mbiyen para danghyang niku nek nunggoni anak ya klaten ya sabar. Kaya sampeyan ngono lah, nek anake mriyang wae ora turu rong dina, dilakoni bot-bote apa? Saking kepengine anak putu niku urip uripe enak. Lah saiki kuwalike sampean lagi ndongakno para danghyang ya sing suwe, aja kesusu bali. Wong-wong tuwa momong anak ora kepengin uwis. Lah kok sampean dadi wong enom ngopo ngurusi wong tuwa gek ndang uwis ndang uwis ndang uwis, ya aja ngono. Mulane kula biasane nek sadranan ngeten niki, nek biasane kula nggih amit sewu. Kula teko ning nggon pengajian niku minimal jam 12. Paling cepet. Lho soalnya nggo nglatih sampean nek ndongakno Mbah Buyut niku ayo dirasakno. Wong Islam niku tilik petilasane Nabi Adam niku ngrasakno temen kongkon lungguh sedina. Ora entuk lunga, masih yo semaput kon glethakke ning kono. Begitu sampean ora gletak ning kono, ora klebu hajine lho. Kon lungguh ning kono sedina. Sampean kudu nginep ning Muzdalifah sewengi. Cek ngrasakno betapa dulu nenek moyang kita perjuangannya berat. Ora mek kok terus sak jam tit lunga, tit lunga. Kene iki lunga pengajian grimis titik mlayu. Padahal sampean biyen diperjuangne Mbah Buyut, aja meneh kok grimis sampai udan bledek tetep bertahan untuk anak Cucu. Lu ngono kuwi. Dan niku ilmune sadranan rasulan niku ngoten niku. Nggih, apa meneh kok ngeten iki top lho, engko bare udan-udan yo ngene. Iki mesti Mbak Buyute mbiyen bagian pengairan nih. Lho nggih. Lho ya Allah, niku agamane Allah. Ndak boleh. Terus dikandani cara Islam niku yoan. Bebuyutmu sing wis mati ku rung mati, se urip, bal ahyaun, isih urip, tapi sampean ra ngerti. Mulane wong dikubur ning jero kuburan niku ya seu urip, mula sampean ra entuk nguyuhi kuburan, ra entuk nglangkai, sampean kon marani lir kadya kaya marani wonge seu urip. Mula sampean aja macam-macam karo kuburan, malah jenenge pok ganti. Wah, apa no, aja, wonge seu urip kok jenenge pok ganti. Danyange wong dlingo kok tiba-tiba dadi wong Arab ngono ya ora ya. Ngene aja. Apa meneh kok kuburane terus diganti ngono ya aja. Dipalsu ngono ya aja. Dan niku soalnya napa, iki sik urip, mulane ila hadrati ila ruhi. Nah, peralihan bahasa kaya ngene iki kadang tiyang mboten paham. Apa iki musyrik, ra ono Islam lho, ra ono Islam ngene piye? Meng kowe ra ngerti bahasane mawon. Nggih. Wong Jawa niku nyadran, wong Arab niku khol. Padha mawon ndongakno setahun pisan. Mulane kadang kita niki ya Allah, Islam niku dienggo wong Jawa niku ya kudu dicocokno karo sing nganggo. Mulane mbah-mbahe dhewe niku nyocokno biyen Allah pangeran, musalla langgar, tilmidun muridun santri. Ya kaya sampean saiki lah, sing teko dhisik niku Honda. Mula ya wis dicocokno, masih Yamaha ya tetep Honda. Hondamu apa? RE King yo. Wong sing teko dhisik niku Aqua, mula dicocokno masih metune Ades ya tetep aku Aqua. Wong sing teko dhisik niku Softex biyen, mula pembalut napa mawon ya Softex. Lho, wong biyen sing teko kawitan buntel apik niku Khong Guan, mula sampai saiki masih Khong Guan, begitu dibuka rengginang. Nah, iki lho nggih. Mulane kadang wong biyen niku lho, Islam niku teng mriku dienggo wong Jawa. Mulane syahadaten sekaten. Salat sembayang. Salat zuhur sing nganggo wong Jawa ya ora iso 11:30, ya isih ning sawah, isih ning tegalan, mbuh teng apa, mbuh golek walang, mbuh golek ungkrung, wae nek jam 11:30 isih ning sawah. Mulane dienggo wong Jawa nek salat zuhur mundur 1:30, nek asar 4:30. Biasa Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kena rung teko ya Robana ya Robana, nek rung teko. Ana teko loro malah rokokan ngarep masjid, kiai ini pegel ngenteni ya tombo ati. Wong wis pegel ya nambani atine dhewe. Begitu ora teko-teko kiai ini ngamuk, diuruki anjang anjang. Jeriandal teko. Lho, ngono kono sing pujian iki bid'ah. Wah, wis ora radong dul dul. Lho, ngaten. Terus salate wong mriki niku ya ora iso kaya ning Arab ngoten niku, terus sing Allah Akbar. Nang kene ngono, wong Jawa niku masalah nek salat, lambene iso salat. Inni wajjahtu wajhiya. Tapi matane niku angel jak salat. Mulane wong mriki masih inni wajjahtu wajhiya, tetep terus sarunge bolong, Bu, sarunge bolong. Allahu Akbar. Ono ting ting ting, bakso. Ki ngopo mau-mau ora teko, saiki teko. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa. Suwe. Suwe. Mulane mriki sing cepet. Nggih, engko bar salat di. La la illallah, la la illallah. Ngapa to kok gedek-gedek? Nek ora gedek-gedek turu. Napa kok muni ya Allah, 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 cek iso niroke ngono tok. Lha mulane teng mriki niku kadang nek mboten dipahami itu kan datang dinggo wong Jawa. Wong sementara wong Jawa wis duwe penganggo. Kaya mbiyen kiai-kiai teko ya jubahan. Nggih, diarani klambi syar'i. Pengen jubahan kabeh, tapi begitu wong dinggo wong desa nggih nandur pari ya ora dadi wong jubah. Akhirnya karo mbah-mbah dhewe jubahe dikethok. Klambi syar'i dikethok, kethokane namine syar'un. Ora duwe huruf ain, duwene monggo bothong mula syar'un dadi sarung, saruan dadi sarungan. Mulane nek wis muni sarungan enak. Nek pengen cingkrang lintingan rada dhuwur, nek pengen medun plotrokno. Enteng. Zakat dinggo wong Jawa ya dicocokno. Nabi zakate kurma kali gandum. Mriki panganane telo ya zakate tiwul. Zakate beras, zakate jagung. Poso dinggo wong kene luwe angel. Soale teng mriki niku nek metu ka omah weruh banyu, weruh uwit, ning Arab weruh padang pasir ra kepengin mangan. Wong kene mulane nek metu ra khusuk. Weruh banyu, weruh woh-wohan, timbangane ra khusuk turu wae. Mula akhire ana naumu shaimin ibadatun, turune wong poso iku ibadah. Ya, bareng turu terus kiyaine goleki santrine angel, timbangane angel golane tukokne mercon. Mula teng mriki anggere ana poso mesti ana mercon. Mulane nek ana mercon gak usah digoleki, itu perangkat ahli sunnah wal jamaah. Lho. Deniku terus tengah wengi tuk tik tuk tik tuk tik sahur sahur. Nek ora tangi-tangi sahur ora sahur sakarepmu. Begitu rampung poso halal bi halal. Ngoten. Haji ya padha, ora ana haji kok ning Parangtritis ya ora enak. Hajine tetep ning Mekah, cuman antrine dawa 40 tahun bayare lah. Ora mulakno wong Jawa sadurunge tekan kono nemplekno fotone Masjidil Haram, templekno ning jero omah ana gambare aku sesuk rono, ngono tok. Terus bayar. Begitu wayahe lunga, latihan sik kuwatir keliru ning alun-alun Bantul, Ka'bahe triplek. Labbaik Allahumma hajjan dari malaikat, Bu, niate tenan kok Ka'bahe triplek. Terus akhirnya begitu wayahe budal diterno sak kampung nganggo elep, nganggo bis, nganggo mobil. Sing lunga haji mlebu asrama haji, sing ngeterno menggok gembira lo lukong. Nah, ya itulah Indonesia. Makanya dadi kiai neng kene iku ora gampang. Dadi kiai neng Arab ngono sing dibahas rapati akeh. Nggih ta, bahas kewan ngono ya paling unta, wedhus, sapi. Bareng tekan dadi kiai Ndlingo, bahas ungkrung, bahas entung, walang, undur-undur. Dadi angel bakasane nek kiai mriki niku. Teng mriku bakas woh-wohan, paling delima, kurma, jeruk. Ra ono bakasan kesemek, bakasan duren, bakasan sawo, ciplukan ora eneng. Kecacil. Enten. Aku golekno wite. Tak tandure ning pondok. Oh ya. Ya sapa sing duwe tanduran kecacil aku olehno. Tak tandure ning pondok. Heeh, klengkeng Jawa. Kesambi nggih. Nah, nggih kula nek enten kula njaluk diteri ning pondok tak. Nggih sapa sing iso ngedukno. So tak jenengi sampean. Kesambi Tukimin. Ngono ngono niku. Nggih monggo. Ana 100 suwe tak tanduri niku. Lho ngoten lho. Dadi bahkan demit ngono tiyang Arab niku paling syaiton jin. Lah tekan mriki bahas demit niku macem-macem. Gendruwo, wewe gombel, sundel bolong, suster ngesot, mak lampir, grandong, gundul pringis. Niku nek dibahas nasabe nanti kira-kira. Nanggone jin apa syaitan. Lha mulane kadang tiyang niku nek mboten paham teng mriki, masyaallah angel ngoten lho. Mulane kadang kita menemukan ajaran-ajaran sing iku karepe Mbah Buyute dhewe, wong Jawa yo cek iso nganggo Islam. Contoh, ayo niki sing paling top niku mbiyen. Mbah-mbah dhewe niku nganggo Islam, nganggo innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nek wong Jawa mbiyen nek mati kan urip maneh. Sementara nek Islam mati niku bablas innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Piye carane ngulangi wong Jawa? Akhirnya innalillahi wa inna ilaihi rajiun dijawakno urip aja lali sangkan paraning dumadi. Supaya ora lali sangkan paraning dumadi ben ngulangi gampang digawekno nyanyian, soalnya wong Jawa niku senengane nyanyi. Mulane wong Jawa niku pancen ket biyen hobine nyanyi. Mulane dijak solawatan ya seneng, dijak dangdutan ya seneng, apa pokoke anggere ana lagune. Mulane musik rap iku ora payu ning kene, wong ora ana lagune. Jam 9 aku makan, setelah itu aku mandi, habis itu pergi sekolah, terus ngising. Ngono ya. Ya ora payu ora ana lagune. Tapi nek ana lagune ya seneng, soalnya wong Jawa niku hobine nglagu. Wong Jawa niku ana mentok nyanyi tok, mentok tak kandhani, wong mentok kok dikandhani. Ana lintang ya yen ning tawang ana lintang cahayu nembang. Mero bebek niku ya nyanyi, bebek adus kali nututi sabun mandi. Ket kapan ana bebek nututi sabun mandi? Mero pipa niku lho nyanyi. Tak tutuk nganggo pipa ledeng nyanyi. Bojo minggat kok bernyanyi nek wong Jawa niku. Ndang bali yo Sri nyanyi. Lho sampai kadang saking nemene niku teng beberapa tempat silit niku dinyanyekno. Demok silit gudiken ayo kan endang jebol. Lho mula sampai sakniki niku angger nyanyi niku gampang dieling-eling. Gampang dieling-eling. Apa ya gampang eling-eling? Mula pondok yang ngulang lagu, solawatan ya ana lagune. Lah wong Jawa mbiyen cek ngerti diulang nembang jenenge tembang maca pat. Maca pat niku napa? Urip nek iso kowe kudu maca barang papat. Barang papat niku napa? Kancane nyawa sing medhun ngalam donya. Ngalam donya niku nyawa medhun manggon jero raga, kancane papat, sebelah tengen malaikat loro bagian gandoli, sebelah kiwa iblis loro nyasarno. Iku jenenge jin korin kali hafadzah. Supaya wong Jawa paham dijenengke sedulur papat limo pancer. Mula pancer niku nek urip butuh apa-apa iso nganggo tengen nganggo kiwa. Pengen bojo ayu nek nganggo dulur tengen ya Rahmanu ya Rahim, nek nganggo kiwa sunamata kaji haji gujaran goyang. Rusak nek kepengin tengen la haula wala quwata illa billah, nek kiwa sunamata kaji haji ku Bandung Bondo woso. Pengen sugih nek tengen ya Fattahu ya Razak, nek sing kiwa nggawa pitik cemani munggah gunung Kawi. Mulane kiai kali dukun ni padha. Kiai kok tirakate kuat ya dongane mandi, dukun rata wadus tirakate kuat dongane mandi. Goleki pitik ilang ngangge baterai ya pitike ketemu, ngangge sentolop, ngangge blarak dikendel diobong, pitike ya ketemu. Cuman lampune isih utuh, blarake entek kok obong. Iki bedane nar kali nur, padange siji. Siji padange lampu, siji padange omah kok obong. Ngono ta. Mulane wong urip niku nek pengen uripe niku mlaku dengan bener, tembang kang kawitan menungso niku mas kumambang. Kemambange nyawa medhun ngalam donya, sambut ngapati mitoni wacana Quran, wacana selawat. Nek wis bar mas kumambang medhun niku namine tembang mijil lahir. Nek mijil lanang akeh kaya wedhus loro, nek mijil wedok siji, lah nek wandu 1,5. Nek wis bar tembang mijil, menungso mlaku ning tembang kinanti, cilik-cilik sangonono kanthi agama, kanthi akhlak, diwulang ngaji. Wajib hukume aja ngasi bocah cilik ra diwulang ngaji. Lah nggih, soal kinanti ra diulang ngaji kanthi agama, kanthi akhlak, kesusul tembang sinom, anak menungso dadi si enom, wis mulai ndablek, tuturane angel. Apa meneh nek wis bar sinom kesusul tembang asmara dono, mulai ke taman asmara, jatuh cinta, tae kucing rasa coklat, tuturane tambah angel. Napa malih nek wis bar asmara dono tembange gambuh jumbuh, lanang wedok mulai rabi, bangun rumah tangga, duwe masalah hidup sendiri, kesusul tembang dandangku lah. Nek uripe kepethuk dandang ya pahit, ketemu gula legi merasakan manis pahitnya kehidupan. Ngono tok. Nek entuk bojo bagus, ganteng, duwe akeh ya gula, nek entuk bojo wis rupane elek, ora tau duwe duit, senengane ngeslot, ya ki pahit. Ngono tok dandang gula. Dan nek wis bar dandang gula kesusul tembang durma, uripmu wis ditakokno dharma bakti mundi. Nek di bondo, ndi dharma bakti bandamu? Nek duwe ilmu, ndi dharma bakti ilmumu? Nek di tenaga, endi dharma bakti tenagamu? Ayo, nek duwe ilmu ngulango, nek duwe bondo banguno, nek duwe tenaga rewango sing apik. Buah kehidupan harus ada. Nek sampai wong urip kok durma, dharma baktine ra ono, hati-hati. Bar ngono menungso kesusul tembang pangkur, wis wayahe mungkur, dengkul wis mulai linu, untu wis mulai protol, mripat wis lamur. Ayo, sing maune salak kletak pecah, saiki mangan jadah wae untune copot. Maune nguber celeng sedina ping 5 kuat, saiki nguber putune ra gelem adus, melet iku wis, iku pangkur, wis nang mungkur. Sing maune tato naga mangap kok wis mengkerep dadi gambar cacing. Lah iku pangkur, wis nang mungkur, wis ngrasakno rasa ribet nang mlebu masjid raketang setahun pisan riyaya, wis nang nglakoni apik. Soalnya nek ora kok kesusul megat roh, pegat ruhe mati. Terakhir tembange pucung, sampean meng dipocong suku sluku bah tok, lebokke lawang ciut, wong tuwek jenenge buyut, siap-siap mlebu lawang ciut, petuk malaikat mungkar nakir, mesti takoni meneh, "Marabbuka?" "Allahu rabbi." Allah, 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 Allah. Lambe ae tukune Allah Allah, tawapuk pak. Jare malaikat rokib, "Aja to, Kang, kok topak tapuk." Lha iki muni Allah Allah. Iya, muni ilat delingo, ilat ndodokan, ora ndek alif ba ta duwe ono caraka. Nek wis gelem belajar durung to uripe? Wis lho, anggere pengajian ya teko. Lho, iki catetane ono, ngaji ning kene teko, ngene teko kabeh. Oh iya, tapi kok turu? Ya ora apa-apa nek ngaji, sing penting teko. Nek melek matane ya ngaji, nek ngrungokno ya kupinge ngaji, nek turu bokonge tok ngaji. Ya wis, bokonge kon mlebu swarga. Bokong tok, Gusti. Lha mulane ngaji ngeten iki sampean teko ngono, lungguh wae. Nek ra iki sapa sing ngrokok kok ambune? Ah. Jek rokokan, rek. Jadi apa mau dadi lali aku? Lha bokonge tok sing mlebu swarga ngono ya. Lha nek ngaji ngene iki teko ngono, sampean turu-turu wae. Ora apa-apa, sing penting bokonge bokong lungguh ngene wis. Lah niku mulane sampean nek ana tarekah, ngono misale pondok-pondok duwe tarekah, ning tarekah aja tarekah abal-abal, tarekah sing tenan melu. Gusti kula, apa kiai kula njaluk diulang nyebut asmane Allah. Engko lak diulang nyebut ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nah, wong ndas ra iso muni dikongkon gedek gedek. Tangan ra iso muni cekeli tasbih, dengkul ra iso muni kongkon sila, bokong ra iso muni kongkon lungguh. Lak diulang ya Allah, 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 ya. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Alah iya, gringgingan. Ya Allah, ya Allah. Alah suwene. Lha latihan mawon. Engko suwe-suwe lah iso. Ya Allah, ya Allah, ndase cok subhanallah, pecak telek masya Allah, krungu bojo ngorok alhamdulillah, tanpa tak tilik ya aku sik ngerti bojoku sik urip. Lha ngono. Lah nek ora tau sinau blas iku marbuka he. Marbuka he ha he ha he pak ditapuk. Wis rampung lebokne neraka, wis canggah gulune kek. Dadi wareng wedi ndelok akhirat. Mula pitik wedinan pitik wareng. Cemplung nang neraka diudhek diangkat gantung kaya siwur, tutuki modal madil keterangan bodol gecek ajur mumur kaya ketebok bo. Mula pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng udhek-udhek gantung siwur tarangan bodol gedebok bo. So, lho. Ngono tok. Nah, mulane begitu lagune apa macapat dadi gekno musik slendro pelok nang ning nang nong nang ning nang nong dang dang gung. Uripe menungso iku nang ning nang nong, ya nang kene ya nang kono, kadang ning kene ngaji, kadang nang kono nyolong pi. Ya wis urip ya ngono kuwi. Kadang ning kene nabuh terbang, ning kono nabuh bokong. Ya wis. Ya wong urip ya ngono iku kok ket biyen ora iso apik terus, nek apik terus malaikat, elek terus iblis. Menungso ya apik ya elek, ya apik ya elek, ya apik ya elek, kadang bener kadang ya ngapusi, wis menungso wis ngono kuwi tok. Nggih wis biasa, kadang bener kadang nek kepengin entuk pacar ayu ngono. Wah, kewal persis ning ngarepe calon maratuwa ya biasa. Engko tekan anu kathoke buah langsung jengking ya biasa. Loh, kewal nggih Pak. Begitu cintanya ditolak ya wong tuane diblayer. Wang. Ya wis menungso ya kadang nurut, kadang bejujak ya wis ngono. Nungso. Tapi nek pengen pungkasan urip kok apik, dang dang gung, dang dang balik nang Sang Hyang Agung, dang bali oh nang Gusti Allah. Mulane nang ning nang nong nang ning nang nong dang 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 gung. Wong deling ora ngerti. Nang ning nang nong nang ning nang nong dang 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 dang. Nang ning nang nong nang ning nang nong dang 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 dang. Anten ngoten niku. Ya wis ra apa-apa menungso. Lho akhirnya kita punya nilai-nilai yang dasarnya sama tapi namanya berbeda lah. Perbedaan-perbedaan nama itu saat ini kadang nek mboten disinaoni, mboten detail niku kadang salah paham. Sing kaya ngene apik dimusyrikno, dibid'ahno, akhirnya menungso ora duwe cara bagaimana hormat para pendahulu. Mula ngene iki apik, kula gelem teko, nek elek ngono ya ora teko kula. Cuman ya sik kurang sapi ku mau. Mula tahun ngarep nek ajeng rasulan ngeten iki blehno sapi. Ndi to bakul sapi ini? Kita. Lah ya wajib, oke. Tahun ngajeng ya napa sapi ta? Nggih. Oh, nggih mantuk ya wis. Aja kon nuku ngono. Nggih tapi kok ngono. Sapi ngono, alah sapi siji ya kok kala-kala. Lha nggih, dadi rasulan niku ana sapine, ndase digeleng ngeten iki ngene kan ganteng. Ngisor diempal sak mene-mene gekke serundeng nika, bungkus godhong jati nggo ngeling-eling Mbah Buyute dhewe biyen piringe niku godhong jati enake masya Allah, campuran ana sampinge ana gorengan walang. Wah, tambah enak malih. Cocok ngombene degan. Dadi macak kaya wong tuwa mbiyen, nek rasulan ngene nganggo udeng wene, aku surjan. Oh, bagus-bagus kira-kira wong biyen iki ngono. Dijajal tenan kaya mbiyen. Mangane ya wis ngono iku walang. Nggih, ngombene degan. Nek ora ana sedotane wong biyen iki klak-klak ngene kok. Nek takok kisanak dari mana? Kaya Brahma Kumbara. Nggih, dadi ngeten-ngeten niki minangka ajaran supaya anak putu iso kumpul, sing lunga adoh wangsul. Nek napa? Ben dadi siji, ben ora lali, ben gak kepaten obor. Lho niku. Akhirnya nopo sih? Ya hidup tetap akan rukun dari semua aspeknya, punya sifat kerukunan. Mulane kiai niku agama wong ngejak rukun. Liyane ndonga semua bareng, kiai tetep ndonga niku ngejak rukun. Kiai sing ndonga, liyane amina. Amin, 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 amin. Nek kepekelen, amin. Kiai ini ya paham, walhamdulillahirabbil alamin. Bareng sing ndonga kok tambah akeh, dijak ning lapangan jenenge istighosa. Akhire kabeh iso, sing dodol bakso ya iso melu. Selawat ya padha, dijak sing bareng-bareng jenenge solawatan. Mulane ndelingu bersolawat. Ngono ku yo eneng lho. Mula sakniki kula winginane teng Imogiri disambut solawatan top niku, terbange akeh ora umum. Ana BR 500 terbang niku teng Imogiri. Wah, rame. Ya rukun, akhirnya slayer payu, spanduk payu, bakul sound ya Pak. Payu ya seneng bakul sound ngene anggere acara. Mulane sound ini ya tergantung sing nyekel deh. Mungkin nek sing nyekel kiai ya ngaji, nek sing nyekel wayang ya wayangan, nek sing nyekel dangdut ya dangdutan. Biarlah semua berlalu, hadapi seperti apa. Muni sing banter. Bunga kan mekar. Loh, aku ya pengen ngerti tok loh. Ternyata sampean niku dangdutan ya mesti teko, wong apal kok. Jadi mriki niku ya dangdutan ya teko, ngaji teko, wayangan ya teko, goro-goro ya teko. Wis biasa wong kene. Semua minta rukun, ana sing seda nglumpuk sampai 3 dina, 7 dina, 40 dina. Karena kerukunan itu adalah sifat dasarnya manusia dan itu yang membuat manusia gak punah di muka bumi. Sampeyan ayo. Wong sing uripe enak-enak nih lah gara-gara dhek rukun ta. Bisa mampu mempertemukan titik perbedaan. Mula selagi koyo gini iki terus iso rukun, terjelaskan, mangan bareng, beleh sapi. Engko lak makmur uripe wong dodokan. Lah nggih ora kok pitak-pitik. Nek beleh pitik nyontoh kula. Nggih. Kula niku nek macam-macam ya beleh pitik. Tapi pitik kula niku siji, regane petang sapi. Nggih, pitik kula niku lancur ngoten niku regane pun 70 juta. Sebab napa? Pitik tarung. Pitike wong delingo disamplok pitik kula ya rampung. Apa meneh nameng pitik wareng. Pitik kula niku pitik apik kabeh tak belehi, mulutan tak beleh, rasulan tak beleh. Nggih, mboten kok terus pitik sing sikile pincang ngono ya mau sin lho. Ngono, wedhus sing tak beleh ana sing wedhus sak miliar tak beleh. Nggih, wedhus petarung niku, juara domba petarung. Oh tak beleh nang nggen kula. Kula nggorok manuk dara, regane 70 juta. Dara balap. Ya dadi nek meng beleh sapi ngono. Lho nggih, biyen niku enten sapi saking daerah mriki lho. Mbah Bejo niku. Sapi PO sing paling gede niku, kula sing nuku niku. Sembrono tak beleh. Cek gak sombong-sombongan, ih ini nilainya punuke wong ngene. Wah dinilai juara nasional, tekan nggen kula tak ngono. Nggih lho, ana sapa mbiyen wong tiku tek tiyang Gunung Kidul kok, Mbah Bejo niku. Mulane nggen kula ya minta ngono ae. Bangane dinilai bokonge. Wong sapi ono nilaine bokonge barang. Ora ono sing ngambung lho bokonge. Sing ngambung ya bangsa sapi. Congore ngene warna. Aduh, tekan kene kula timbangane kesuwen. Gelene peso dibleh ngono ae. Ya. Dadi sesuk iki bleh sapi. Ojo sepi ngene, Cah. Rasulan ora mbeleh sapi. Kalah karo mbah-mbah mbiyen. Lah nggih, sampean ora iso metu diutangno sesar. Ora iso bayar SPP diutangno. Begitu wong tua mati tinggali pitik tok, iya. Ora cocok nek kula. Memberatkan. Lho, sampean lahir wing ngrepotno wong tua. Ayo gentenan saiki wong tua mati sampean ngrepot direpotno. Ngono iku aja. Nggih, mulane urip niku penting saling memahami, saling mengerti. Nah, iku lho urip. Mulane wong ini uripe saling memahami, saling mengerti, akan ada kehidupan berkesinambungan yang indah. Nggih, amma ba'du. Jadi iki gek mukadimah kula. Lho, dereng mulai ngaji niki. Nung niki gek pembukaan kula. Ya ngaji niku nek mulai kan ana amma ba'du, nek rampung pembukaan. Lah, kula apa amma ba'du dereng? Ya dereng, lagi niki amma ba'du. Mulane tenang mawon ta. Wong kula wis kadung mangan walang wau. Walang ini kan energinya turah, walang. Mo mangan sate. Mulane kula niku nek pengen ngaji rada suwe ya sate. Walang ngono ne, sapi tambah tambah. Ana sapine tambah suwe iki. Ya tambah suwe ana sapine ngono nggih, mbon muga-muga sedaya barokah. Dodokan barokah. Nggih. Terus sari napa? Rejo Sari barokah, Dlingo barokah, sedaya barokah. Nggih. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma khtim lana bil iman, Allahumma khtim lana bil khair, khtim lana bil qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa husnul khatimah. Bi ya Allah, ighfir lana dhunubana abaina ummatina wa syekh masyayikhina wa jaddati wa jaddati masyayikh dodokan ya Allah, Josari ya Allah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum, Allahumma takhrimna ajrahum wa la taftina ba'dhum waghfir lana wa lahum. Allahumma ij'al qabrahum min jinan, Allahumma irham min qubur min al Rasulullah fi aqim min al-jiran rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadati ya Allah wa bi aqrabana naskantu min dhurriyyati bi wadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus salata faj'al 'afidatan lin-nasi tahwi ilaihim warzuqhum min athamati yashkurun. Ij'al auladana dhurriyyatina dalam ahlil malil khair al ibadah muslimin qiyamah fi nusul jami' maqasidana maqasidana akhirat sekarang halat man wa ya Allah. Rabbana inna sami'na wa imanana amni bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa qina minal qiyamah Rabbana tu'akhidna in nasina wa akhtana. Rabbana tahmilna isran kama hamaltahu min qablina. Rabbana tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta mawlana min qawmil kafirin. Ya karim tammim jami' binana bi jalil mustafa sa'il alaina ya karim tammim binana bi jalil mustafa sa'il alaina ya karim tammim binana bi jalil mustafa sa'il alaina. Allahumma salli wa sallim wa barik ala maulana Muhammadin wa ala nurisian bi nuri fi kulli lamhatin wa faslin ma syaa ilmallah. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman taman wa halul qadam farajul qurab wa tuqda bil hawaij wa bir ragh wa sun khatim asqal mujrim karim wa sun wal millah. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah qina alhamdulillahi rabbil alamin. Al-fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.